Seneng-seneng dolanan aku dhewe ramai itu Orang kene mbiyen ya tau cilik ndeng gendeng. Aku mbiyen dolanan PS kuwi ya gak uli-ulian tenan kok. Hah? Ya orang larang tak kon ngejami. Orang larang. Tak kon duwe kira-kira. Omong ae go. Jangkrik aneh. Oke. Lemu go. Lemu go. Ya ampun, 3 gemuk go. 3 gemuk. 3 gemuk ke. Mas Bud. Ya maklum suwi ra macet kok Mas Bud. Ya sing sabar. Ke, iwak ke, iwak ke. Iwak ke.